Tinon wanging pamyat busana maneka warna renggeng kencana retna Pangendra layu kumite sinrang pandres ing maruta serna kumaraning wiyat mantyang kumlebeting waja suprasta kayu kanggo prapal puspita hadrahing siti ron maur kadhubing angin ulung aking dan mawet peksi katra jangka-jangka kababan sumilak tandhaning para wadya lambang para wadya katun sela brakiti sela arang watu brakiti semut kadya semut lumlang ing sela yen sinawang saking Mandrawa katon kumarane Kulikata ing kayangan Sabda Batara Edinda kawontenanipun wonten ing kayangan Sabda Batara kathah sak kanan kiringipun gegudungan ing Joloraya wonten Sendang Tirta
Hang sematen para kawula ing kayangan Sata Bertala. Sinten ingkang lenggah ninggih Sanghyang Antabuga lawan ingkang putra Nagagini. Datan ingkang putra Raden Antareja ya Rupatala. Ceku-ceku lenggah ngadeg Eyang Antabuga ya Raden Rupatala. Eyang Antabuga sampun tanggap sasruta enggal paring seda ngendika dening utamaning nata berbukti pawalaksana ing berbukti kang mangkono lila legawane liya aku kandhan saben dina lila paring pangandika wilah sekaring kamu lagi iki yen ora karo putuku Antareja ya Rupatala yen tak gatekke beda kaya dene adat saben mbuh ngandhut wadi sing kepiye aku ya kudu ngerti rongeh sing dadi penggalihe ngagem busana banjur dilukar ku pertanda rongeh penggalihe kula mboten mangertos kawontenanipun ingkang putra Antareja ya wis tak takonane nggih putuku Rupatala ya Antareja
nuwun inggih Kanjeng Hyang kepareng kula ingkang sowan Kanjeng Hyang sadèrèngipun nyaosaken bekti kula punjuk Kanjeng Hyang tuwin Kanjeng Ibu. Oh iya ya nggih. Tak tampa ngaturke bekti marang kula Hyang. Ora liwat budya pangestu tampana ya nggih. Kula pundi pangestunipun Kanjeng Hyang kula pundi mugun dados jimat. Tak tampa nggih Antareja nggo ngabekti marang Ibu liwat budya pangestunipun Ibu tampanana. Kanjeng Ibu inggih kula tampi asta kalih uga dados jimat Kanjeng Ibu. Kepatala iya. Nggih, namun aku tak takon luwih dhisik. Ana wigati apa kok kaya dene rongeh penggalihmu? Matura marang Ibu apa dene Eyang. Sejatine yen kowe blaka wilih utama luwih becik. Mung panuwunku nggih aja sok ngrendheng perkara tundane kurang becik. Kanjeng Hyang kepiye nggih? Mekaten niku wau namung kula gadah pamanggih ngadhep dhateng pun Kanjeng Hyang sejatosipun anggen kula ruweh kawontenan menika mboten kok kula duka kaliyan Ibu menapa dene Kanjeng Hyang. Kowe upama kowe nesu ya arep apa? Mula kowe kudu alapa. Kejawi saking menika kula suwan wonten ing ajaripun Kanjeng Hyang namung badhe nyuwun pirsa tetimbangan belum. Dadi kowe teka kene ngadhepun Hyang kelawan Ibu kuwi ngartakon tetimbangan. Kula nuwun inggih. Nggih Antareja. Tetimbangan kuwi werna-werna. Lanang wadon kuwi tetimbangan. Gedhe cilik kuwi ya tetimbangan. Bunga susah kuwi ya tetimbangan. Lor kidul kuwi ya tetimbangan. Wetan kiblat kuwi ya tetimbangan. Lah tetimbangan engke ngendi sing tok karepe nggih? Sanes menika Kanjeng Hyang. Banjur engke endi tetimbangan sing tok karepe? Tetimbanganipun Kanjeng Ibu. Bakunipun kula badhe ngawau Sudarma. Oh, marang Sudarmamu. Iya kasinggihan Kanjeng Hyang. Gedhe cilike kowe takon marang bapakmu utawa Sudarmamu. Tak kandhani ya nggih. Sejatine sira iku ora duwe wong tuwa. Ora duwe bapak. Dados kula menika lari hujan. Iya. Nalika semono pun Hyang, ibumu iku gonjeng marang kono Hyang. Eyang manegus marang Gusti kang mulbing jagat tumiba cahya putih kang ana panggonku. Banjur tak kulungake ibumu. Cahya iku mau dadi wujud ya kowe kuwi Antareja. Nuwun pirsa Kanjeng Hyang, kepiye nggih? Menawi Kanjeng Hyang saged mujulane, iya. Kula nyuwun dipun pujaken malih perlunipun menawi kula badhe sowan Kanjeng Hyang gadah ruang. Oh, nggih tak kandhani. Wong muja kuwi ora sak ben muja dituruti. Ora sak ben aku dipenuwun dituruti. Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang menika pinangka janggeping dewa. Iya. Kula Kanjeng Hyang menika ndongeng dhateng ingkang wayah punika kula mireng. Dewa menika boten goro. Iya. Kenging menapa Kanjeng Hyang goro kalih ingkang wayah pun Antareja.
Kados pundi Rama? Kepiye ya niku matur. Aku kudu bloko. Kedah bloko kados pundi Rama? Ngene, menawa dhisik aku tak crita. Antarja wonten pangandika dawuh Kanjeng Hyang. Sejatine bapakmu kuwi ora loro saudara saurupan. Gagah gedhe dhuwur sekti mandraguna watake kudu nanging marahati. Kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena mapan Jodipati kasakan Jodipati yen bapakmu kuwi gagah gedhe dhuwur Sudarma kula menika gagah gedhe dhuwur iya kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena bener. Kados pundi Rama? Yen aku ora bloko malah dadi rongeh. Ngene. Mergo aku kudu bloko bareng tak limbang-limbang. Antareja wayahku ya wis gedhe, wis dewasa. Inggih. Nek wis gedhe mung aku percaya tresnamu karo Antareja yen to diadhep iki tresnane ora bakal lunga-lunga. Inggih. Nanging kudu Antareja wis ngancik dewasa nek ora metu njaba-njaba kurang seserepan marang kono-kono tegese bareng tak limbang-limbang wis ngancik dewasa perlu kudu ngerti marang wong tuane. Nggih, Kanjeng Rama. Lah ngono kudu bloko. Antareja wonten pangandika dawuh. Lamun kowe tak relake ketemu marang Sudarmamu ya Werkudara Bratasena iku sing gagah gedhe dhuwur. Ning aku kurang pitaya. Kirangipun pitaya kados pundi kowe kudu tak wenehi piandel. Nanging piandel iki aja dienggo sembrono ya nggih. Inggih mboten Kanjeng Hyang. Kowe bakal tak paringi upas wayang. Upas wayang. Iya, upas wayang. Loro upas onto. Telu upas temanten. Kasektene upas wayang sak mangsa kowe nanggulangi bebaya tok sembur. Mungsuhmu marang padha-padha bakal ajurmu murmen. Lamun yen ketemu mungsuh tandingmu kadigdayani ngimbangi marang Rupatala gunakno upas anta. Nanging aja waton gunakake mergo yen kasektene luwih dhuwur tinimbang Antareja iku malah balik dening kowe ya. Inggih Kanjeng Hyang. Sing kaping telu upas temanten iku kanggo srana pitulungan. Upama kowe ning dalan ketemu sanak kadang sing wis tekaning pati nanging durung ditiwanci kuwi bisa tak uripake. Sing kandhang lara bisa bakal mari. Kuwi upas temanten. Inggih demen kanggo tetulung. Inggih tiga menika ingkang dipun paringaken dhateng wayah kurang siji nggih kowe tak nggoni brungsung aku. Sak mangsa kowe duka katon brungsungamu kaya dene ula nanging ora medeni malah mundhak muwi kebagusamu, ora nyuda kebagusamu. Lamun kowe nganggo brungsung aku kena gaman mercapada ora bakal tedas marang awakmu nggih. Ih, mekaten. Mula tak rilake kowe bakal ketemu Sudarmamu. Kanjeng Hyang matur sembah nuwun keparing kula nyuwun pamit badhe amupati Sudarma kula nggih Raden Werkudara Bratasena. Kanjeng Ibu keparing ingkang putra nyuwun pamit. Nggih Antareja amung bekti kuwaturna marang bapakmu ya nggih. Inggih. Anulinga marang bapakmu. Kados pundi? Ibu Kapang. Enggal kala-kala ning sabda pertala kaya ngono kok dikandhak-kandhake. Maka dina ki Antareja kita kedhe pamit.
Thank